Iki apa? Balen no. Pusoko. Iki apa? Foto. Pusoko. Iki apa? Pusoko. Lah kafe mbok pusoko ini lho. Kuwi plakat. Iki apa iki? Moto. Kira. Apa? Apa aku ya? Iki apa? Pusoko. Nyanyi aturan salam sih nang ngono. Injih dalam ngaturakan wilujeng santen nggih, Pak. Yang kakung. Nggih. Wilujeng mirsani midhangetaken. Arefa musik. Hore. Apa, Mas? Hah? Dandani pusoko. Ketane Mas nganten iki lho ganteng ram ya, Nduk ya. Jan. Iki numpak pit apa, Mas? Kebo. Genah pit motor lanang pit apa lho iya ya. Jenenge. Iki motor jenenge apa? Pusoko. Lho, tak soteng sing ngerti Banyolan ini seneng aku ngono iki. Iki ngono jenenge? Ban. Pusoko. Iki pi motor lanang, Nduk. Lah nek wedok piye? Hmm? Lah wedok ya mbak manten iki to. Pita aku cakap hidup menawa iki. Sing lanang ya iki sing wedok iki. Pite, pite lah kok diomongke pit motor lanang. Lah sing wedok piye? Ning mburi kene. Ora kepoto. Ora kepoto. Ning kene, saya dipoto ning digetrok ngono lho. Mudeng ra? Lah ning kene iki. Ning kene iki, enek cacah arepa menek ning kene iki. Ning kene iki. Pengen pit motor lanang iki karo katokno pilih apa? Ya pilih iki lah larang iki lho, Mas. Masuk ora katokan. Oh iya. Nek aku pit motor karo katok pilih apa? Pit motor no. Lah iya padha. Lah kok ora katokan kowe, ora apa-apa. Santai. Dibuka tangkine iki kayak kene iki iso. Ati opong ngono sang. Nek tangi kene ya engko mantep to. Malah mlepuh. Mlepuh busoko. Aduh. Apa Mas kesel? Ya ora kesel to. Ora capek. Kok kene jam 2 mau ngopo wae? Ya sepurane, Dik. Sepurane ngapun. Lagi ya nek wong ngerku iki kudu ndang mangkat. Aku mudeng. Wong balike mbok uneni. Ya iki apik banget ra balike. Lah mending aku mangkat toh. Nek rodok karo kowe iki sira rodok mumendasku. Lah apa? Mending aku iki laporan karo bose. Sepurane telat. Yo guys. Tadi gak ada sinyal kamu telepon-telepon tadi lho di sini itu udah kendur. Ya enggak ada masalah penting aku teko toh iso rene. Alhamdulillah. Udah jeng rawuh iki para tamu para sepuh nggih. Foto sik, Nduk. Foto-foto. Ndak budhe ra wonten napa nggih. Monggo mong foto riyen wonten napa nggih. Malah wedi lho, Bu. Bu, ini kok foto ngangge. Pusoko. Sokone HP. Ya Nduk, atur lipur. Nggih. Apa iki? Mbok menawi wonten pamundutan. Muga mbok pilih kanca-kanca kanemal lagu napa? Oh, nggih. Jambi saya. Oh, Mbak-mbak sini. Oh lewong gedruk. Mas itu doake ya mbak-mbak iki muga-muga dagangane laris. Dagangan apa sih? Iki lho Mas. Iki suguhan saka bapak sing gak ada camel kok suguhan dagangan lho. Kuwi jenenge. Dodol. Apa kuwi jenenge mau? Prasmanan, prasmanan. Gye. Lewong, lewong, lewong. Lah dadi ngapa timbang ngantuk Mas nggih. Lewong ya. Sera nggih. Gedruk, yen gedruk. Wonten ingin badhe nyanyi kamas-kamas kula? Mboten. Mas Lelur, Mas Joko Le. Mas Joko. Joko. Mas Joko. Joko Le, Bung. Joko Le. Mas Joko, Mas Joko Lelur kok Joko Le, Bung. Mas Joko nggih, Mas Joko mbok pilih monggo kula sumanggaaken. Mas Joko. Tak uu. Mboten. Ya wis diatur ki ndek ya. Nembe repot nggih waduh. Nggih mang anurin. Nggo kanca-kanca kaneman Pak ing jami saya. Mugi lelahipun dados berkah. Amin. Lelahipun diganti rezeki ingkang melimpah. Amin. Amin amin amin. Monggo. Monggo Mas Joko. Thank you.
dancer. Lanjut. Kamu biasa. Ariel. Wisik to, Mas. Aja ngono ki to, biasa lho. Wis yo ngene. Laki-laki sejati ngono lho, ngono ki banci. Kabeh ki karakter dewe-dewe, wong nyambut gawe ne yo ngene. Karaktermu ngene-ngene. Are kaya anu saiki. Nek Mbak Suro sok ganteng. Sabdo banditur. Ora kondang kok ora kondang. Sabdo banditur. Riok. Semangat ya. Mboten. Kencang-kencang sik. Mboten nenten es teh lho niki. Ngombe sik, ngombe. Ngombe. Ngombe ra. Engko bari iki, bari iki. Rok ya, rok ya. Iso ora lho. Arep apa. Sound up. Hati-hati, Bu. Rasa mubul-mubul. Mimik sik. Kulo nang bulan. Wis engko wae. Ora, ora. Halo, eh. Saya tak monggo, Mas Mangga kene.